Selanjutnya penyerahan tokoh wayang dan cempolo. Tokoh wayang akan dicabut atau dibawa oleh ketua panitia, diserahkan kepada ketua umum IKG, dan ketua umum IKG menyerahkan kepada Ki Yusuf Ansor. Mohon kepada Ki Dalang Yusuf Ansor untuk ke panggung. Terima kasih, Bapak Ibu dimohon duduk kembali. Demikian tadi Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, rangkaian acara demi acara, tentunya dalam rangka ulang tahun IKG yang ke-55 yang pada kesempatan malam hari ini ditutup dengan pagelaran wayang kulit dengan menampilkan Ki Dalang Yusuf Ansor. Saya sendiri Haja Siti Hajariah. Dan saya Santo. Apabila ada tutur kata yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu semuanya, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Selamat menyaksikan pagelaran wayang kulit. Dengan tutup dengan lakon Wiroto Parwo. Akhir kata, Bapak Tamu Daya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Awi Guna Mastu Purama Sidhem. Awi Guna Mastu Purama Sidhem silat Mridwak Jagat Karana. Sirang Tandha. Kawisisaning bisana. Sana sinambung nanging mlebes temaksa standun lambang Buddha Jinandra Putra. Katyalata tulut-tulat mereh labeting parabja. Wini Sidha upama prameng Niskara Karana dadi ing jaman Purwa. Mangga tekapusana haning gebita taun renggeng lambang matumpa-tumpa. Marama panggung sang roheng kata segebyar dumadining wayang Purwa. Perwakaning kandha pinarik runtuting basa dongeng kina ngemusu rasa yen linarasaya karaos. Mula jaro angrasa wani uruhing diri rasa rumong sangruk mangsati. Lir jalma ngilo kaca. Jarweh wis ing aku cak ing carita becik wis kagelar. Ing madaning makiran yaiku satramensane pagelaran inggih Purwa. Surya, Candra, Daru, yang Kartika wis nurba dhateng awasa sari kang ora tringe Drebawana ora teking duk sineblir kepandhi. Teman dadi pitanganing dina, sasi, warsi, windu kang sarta abad. Tetungkulan tangkartu mangkartu sinrambun toya jawa patungker biyadadu padang kutu tuwalang atoga buru yang burutu dadu bulan antan jalan. Padang terwang senari sang banger ambang sumur bawah di jagat munggih jagat wetan ungup-ungup munggih kalengan mukrabang manganga lamun kae sayahan dilan-dilato bumi. Saya dangu sumur sang bangar kok katon sebab kanan kinengap bangesmu jenar. Kabur bawan sinaring sang Hyang Basanta. Tanung tukaton ijo royo-royo mangku gunung ingkang aton biru moyo-moyo. Bocahing gunung penemulan bidal kasila ing pabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Mangkuta Mega. Tan metawis dangu soleng kawula tasih. Dene langsung piye buka karep pedal sawahe. Resina tanana pedhoti senambi sendonan. Sesindenan mikul garu rukune. Kanggir ngrojo kayane sawanana pirembagan sumur manggih. Sanggang Arkasa dangu saya inggil wis katon melus sinar jagat dunung ing kiblat papat. Loro kidul wetan yang kulon sinaring jagat kang sami Rebanyada Arep Tejo arep kekulung pananggetat wonten kang madani kepuhing Praja negari Wirata. Apan cara kapan kondo syarat ring mangke negari Wirata dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan daya benawi trampi ombang samudra binang langut kang tanpa pagut. Pekating mangal kapantuk uruting Cakrawala manewane jagreng mrisik sawane tebing jurang corong kinepung gua serong kinarya sesuing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tarsasana jembar kebeganing pasir gemlaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang fitri rewe ron kelompo bumi subur pasiten mawur satengah nandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggak-lengguk lampahe toya kang mijil saking sendang mlingkir tandhit iline kang pinara-para playine kang tinampi wadhuk bendung-bendung tatanan sana-sana kandung anggung pinancing malang lapet tepi saking tindak Durjana Cuti samyong sayep saeka ati akarya luhuring nusa bangsa tuwin negaring Wirata. Wana ngimbangi gunung Hanggung marineksa mrih tarurun tumurun tratu merasa dadi huruk-huruk anu lingkungan langkung-langkung lamun toti naliti sampun sami samet mring sanggeman sepun tebi saking tindak sansaya sinan sewa dana danane mumat sinamatan daya dilayan sawiji mapan jatuh jibawan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karuksa kang sak temah babar karya mangkono nalindring Wirata nenggi Sang Prabu Maswapati ya Sang Prabu Durgandana ngawe Sang Jopara putra nenggi satring Wirata Sang Araden Arya Seta anami piswanipun Rekara Matih Nirbita dadosaken kumbalang pambika Sang Prabu Durgandana ing dereng kawedharing lisan.
tritinon nang pasewakan pusana maneka warna Pak Puspitangu Joko Obro Prabanyo kang su mirap nyaring tejo laliwaran lerki sisireng ate wimbo kekandha mrek ingeng tiupeng maruto mandu saparan mangambar ungas ratune ratu utama patihe patih linuwe pranayaka Yasraja anagare becik parande netan dadi Om
bandu malah mangken andatra rupeta kang haribati beda beda artane wong sanagara niwang suksmana mangadili luwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara wong bawana langgeng sinunggih tatanawrat ora mengko dhisik to nggih anakku nggeran majaku cah bagus anakku bocah mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa aja mung kandhek ning mangucap nanging kababaro dadi pakarti anakku Seta Atmajaku Seta maramane sira tak pijana ngarsaning pun Rama ing Wirata nggir Atmajaku padha kandhir harja sak pratamu nggir anakku Seta Baunukna ninggi diwaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada warapting delahan nun mangke Rama Prabu marang paduka miji dhateng wiswanipun Kang Putra pun Seta sawanipun Kang Putra pun Seta mboten manggalangan setunggal punapa marang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka Kanjeng Rama Dewaji Kanjeng Rama Prabu Durgandana inggih Kanjeng Rama Prabu Maswapati mekaten kawula nukna inggih Rama Prabu ya anakku Seta ya wis tak tampa kowe atur bekti ana ngarsaning sun ya ana ngarsaning pun Rama nggih ora pangestri wong tuwa wae tampanan Majaku Seta kawula nukna inggih sampun sanget anggen kawula pun nindakan barisaning para nayaka para jengking padha gantung siba senajan to tanpa nglumpukke jernyata iki wadi ingkang bakal tak rembug kelawan sira sak kadang Atmajaku Seta sak kadang ing Wirata Patinerbita tatanan barisaning para kawula utawa para nayaka lan punggawa ingkang padha gantung siba Kakang Patinerbita ya supaya padha sidhem permanem luwih sithik. Seta kula wonten maring adhawuh Kanjeng Rama mesti agawe kaget nggih. Beneh kelawan padatan surat Majaku Seta ing Wirata tak piji ngadhep Rama nggih. Wah, sing gedhe pangapura Majaku. Aja duna dungkap aturmu tak suwun. Mancas duweni niat sarta duwe gegayuhan. Seta wis anduk gusuk kasepuhan. Nuwun sewu, kula menawi matur kula ajrih pun dukani. Ora apa-apa. Sampun ngantos sak mangke paduka kang ngiyas dhateng sawung ingkang badhe kula aturaken menika. Ora lajane sapa? Sawung menika kula wau sejatosipun namung lare ing pejagalan. Sapa? Menika namung kawula negari ing Wirata, menika namung kawula alit. Menawipun sawang tata lair menika derajate ngaceplik. Nanging nuwun sewu. Menawi niti pringsa lan menawi nyumurupi dhateng kridhanipun lare menika saben dinanipun ingkang pedamelanipun njagal kebo tuwin sapi kula kinten sak mangke badhe keduga saged ngawonaken menawi mboten saged ngawonaken tartemtu imbang kadigdayanipun kelawan Paman Rajamala. Sapa? Aku tak weruh. Nggih, Seta timbalana nggih. Sigra-sigra yen
permana kanca sikra ngrakit nawang sesangga nawang sesangga nalendra mbek marma sing sang katri gumulung mangrempak ing wadya Kordo kurore kagiri ro nanggono magawya gelari ro wang menawi paduka Kanjeng Rama Prabu Maswapati Arsa kepengin nyumurupi jago menika ilanana kula nyuwun pamit medal Jawi badhe nimbali dhateng praptanipun lare menika wis aja kesuwen Seta marata daki larapno bocah kuwi prapta mrene aku tak ngerti sepira dedeg piadege kene Urip budaya ning negeri Sapa iki arane? Lah monggo mawon kula aturi andangu Kanjeng Rama. Ya Seta, sampun boten kirang sekeca. Ora mengko sikik kisana. Aja ngira ingsun tumambung merga yekti saweg sepisan iki ingsun manuh. Sira kuwi sapa? Satriya saka ngendi? Kisana. Wah. Prabu Maswapati ya. Aja kaget yen to kowe nimbali aku. Aku ora tata krama, aku ora basa, aku ora duwe subasita marang sira. Lho. Seta, kula wonten dawuh. Iki piye to iki? Pripun kados pundi? Iki jago ingkang tak kira, ingkang tak gadang-gadang, ingkang bakal njurung marang kawibawaning sun. Lah kok karo aku wae ora basa. Waduh Rama Prabu nyuwun sewu, kula kesupen matur. Piye? Lare menika nuwun sewu. Dipun temu wonten madyaning wana. Wonten sak nginggiring Kali Ciliwung menika. Nalikanipun yuswa gangsal 11 taun pramila lare menika mboten saged basa. Oh ngono. Nggih, nggih. Kokot bolote akeh banget. Ya nggih. Menika awit kenging dayaning sampah-sampah wonten ing lepen Ciliwung menika dados nggih mekaten menika wujudipun. Piyambakipun mboten tau tate, mboten purun kok kenadus ngoten mboten purun. Ning mbok menawi kadigdayanipun saged pun cobi Rama Prabu. Yo, nak sawangi sike. Nggih. Jeneng aku Kumalungkung. Nanging kabeh waksep
kebu iwak sapi kuwi mau ora bakal bisa katur, ora bakal bisa dipisungsungake dengan negara Wirata yen to tanpa pambiyantuning Jagal Bilawa. Oh alah. Lho. Aku ki ratu guyu kok kon meneng. Ngrebeki kuping. Wis gak perune apa nimbali aku. Kowe Jagal Bilawa, dasar keporo nyata. Mergo aku ditemu karo wong tuaku Bapa Jagal Melakas. Biyen aku rung duwe jeneng, gandeng ditemu karo Bapa Jagal Melakas, aku diparingi jeneng Jagal Bilawa. Yo. Yo Balawa yo. Lah saiki ngene. Piye Prabu Maswapati? Mesti wae tuwa tandha pitakon sakjroning atimu apa to perlune lan apa wigatine aku nimbali marang sowanmu. Yo. Para paringa dawuh. Kowe mesti wis nampa atur saka ngersaning anakku Seta. Yo, aku wis ngerti. Aku wis nampa dawuh saka anakmu sing jenenge Seta. Yo bule iki. Yo. Apa dawuhe? Dawuhe aku kenen maju munggah ning blabar kawat kendeng waja janget jilencak. Gelut karo sing jenenge Raja Mala. Kuwi sapa? Lho, aja ngawur Balawa, Raja Mala kuwi adikku. Wah. Nadyan kuwi adimu nanging aku nampa atur suwanap atmajamu Seta yen Raja Mala kuwi wonge arep njungkeng marang kawibawanmu. Ya apa ora? Ya pancen bener ngono. Lah saiki aku nampa dawuh. Aku kenen ngalahke marang Raja Mala. Kowe sago apa ora? Sadurunge aku matur sago nang kersamu. Luwih dhisik aku arep nyucuh karo kowe, aku arep nutuh karo kowe. Luputku apa? Kowe ora duwe luput, ora duwe kleru. Ning kowe duwe dosa sing gedhe karo kawulamu. Lho. Seta iki piye? Mboten pripun-pripun mengke riyen nek jan ngayal ngaten iki bocah niku. Jagal Bilawa niku ngayal ngaten iki. Idealis piyambakipun menika. Liyane ukuran sendal ming 4 1 4 2 niki request 4 5 dhewe kok. Kok nggih nganti gumun. Aku arep nutuh, aku arep ngluputke karo kowe, aku arep nganggep yen to Ratu Wirata kuwi dosa. Dosaku apa? Ora aku sikik, kowe ki rak Nalendra. Yo. Kowe kuwi ratu. Kowe kuwi Nalendra mangresah gumpur kawula tasih. Kawula ki kudu mbok ayomi. Nanging ngono ngopo? Bareng ngono lakon kaya ngene, ana perkara dumadi kaya ngene. Kowe ora maju dhewe ning pabaratan, kowe ora maju dhewe ning mlabar kawat kendeng waja, campur lawan adimu Raja Mala. Malah kowe kongkonan kawula kaya aku iki. Wah, aku mestani kowe kuwi ratu sing bisa lumuh ngentasi perkara. Perkaramu dhewe kok mbok plentrekke ngersane kawula. Balawa, apa Prabu Durgandana? Wis aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe. Kowe kuwi jejering kawula Wirata apa dudu? Yo, aku kawula Wirata. Wajibe kawula marang Nalendra, ya marang pengarep, marang Punggawa kuwi wajibe apa? Bisungsung dana bekti. Glondong pengareng-areng saupamane, upamane ora iso munjung ingkung gajah paribasane, nanging sing baku aku laku becik, sarta aku duwene labuhan nadyanto sithik tumrap negara. Kowe sisa diarani kawula bekti marang negara, kawula bekti marang Nalendra. Lah saiki aku tak takon, kowe arep takon apa? Yen to kowe tak dawuh munggah ning mlabar kawat kendeng waja iki mujudake nggonmu ngabekti marang Nalendra apa dudu? Wah, iya. Ning ngono ngopo kowe dadak ngluputke karo aku? Mbuh. Kowe iki ya wisuh lumuh ngentasi perkara. Wisuh sabune mak resik kok wisuh lumuh barang kowe iki. Wis bakune kowe gelem apa ora? Maju ning mlabar kawat kendeng waja, kowe campur lan adikku Raja Mala. Balawa. Papan sinengkang bali sandang balikat kudheke wek simbar aja. Yo Prabu Durgandana yo Prabu Maswapati. Aku sayekti ambung arep nyoba arep nodhi marang kaprawiranmu nggen wadeng Nalendra. Nyatane kowe duwe atek-atek sing pengkuh. Ya senajan to kowe iki wis keladuk, ya suwamu mula kowe dawuh karo aku sing luwih enom, luwih sentosa, luwih digdaya. Ya aku saguh. Sawangen
ora nganti 3 dina Raja Mala mati saka tanganing Balawa. Wah. Tuman kowe iki ora. Yo. Wah, bombong kang tanpa upama Seta wonten dawuh. Wah. Kowe kok duwe sarta kowe nemu jago ingkang sembada. Lah menika namung kula menika janjane namung ngasah kemawon. Kula namung ngabyak jago. Endi nek wong keker kula goleki. Saderenge kula nemu niki kula ngerti wong keker ning mbahku mbok jaluk parang kowe. Sepisan para wah. Sago Balawa. Wah, mergo kowe iki Nalendra, omonganmu gunemamu iki mau sekseni jagat saisine. Sabda Brahmana Raja seksenana ngepasi dina Selasa kliwat aku bakal munggah ning Blabar Kawan. Sapa mau Jagal Bilawa inggih Kanjeng Rama. Walah raja ning sajake arep sembada ing karya. Lah monggo kemawon pun pirsani sareng-sareng. Iya. Seta kula wonten maring adhawuh. Bubarna sing padha sebo, adi-adimu Utara Prasangka. Sarta dawuhna marang ngarsaning kabeh para wadyabala. Aku gedhe antaraning Balawa kelawan pamanmu Raja Mala. Tak jaluk nggone ngrondani kanan Prajanegara Wirata padha dikencengi. Padha diraketi ya nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala Kanjeng Rama Dewaji. Ya yen wis satata marta bubarna nggih. Nyuwun pamit madal pasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana ingkang dak dawuhake meneh. Atmajaku Seta. Purna gati ning panangkilan. Harus sangoto kundrang edaton jeluk saking damparan kecana kinabit gambaran gading kadheraken sangjaning para banjedi manggung ketanggung. Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacaring warabon. Kawisna saking pandura tindak nyosang Sri Naranata lamun Sinandra yayah Jawata kairing widodara widodari.